Halo, assalamualaikum. Pasti aku sih lekas ngomong salam, ono sing ngomong. Kae Prista meneh lewat ngepek-ngepeki beranda. Obat sik entek apa sik kumat kae? Yo ora apa-apa. Aku kira ngomong, tak omongi cah. Winginane kan aku ndelok video ono mas-mas telu nggak video ngomong jare penak tinggal bojone ning luar negeri. Penak mas, yo penak pra penak piye ning omah duit rokokan Facebookan upload video ombenane ekstra jos kon ra penak piye duit entek tinggal telepon bojo ning ATM gesek ndeledek kon ra penak piye lemu yo to lemu lah mbak kae ngomong jarene ning luar negeri penak kerjanane Facebookan dolan 24 jam kayak jarene Facebookane penak mbak penak tapi sampean ngomong jene ra tau ngosek WC pret ra tau ngosek WC yo mesti tahu aneng to jenenge dadi babu ra tau ngosek WC iki jo ngomong sampean ra tau ngosek WC aku ki lho yo babu yo ngosek WC ngomong ora tau ngosek WC ning luar negeri ngene mbahmu ye terus ngomong tak omong ngono kowe ya mas ora ndelok TV sampean kok iso mencik seneng-seneng Pak Jokowi iki lho wis ngomong pengiriman TKW ki arep dihentikan terus sing luar negeri kuwi terancam arep dibalekne. Sampeyan ngomong ngosek penak, ngono penak. Bojomu ki luar bialik ngerti ya, Mas? Balik bojomu. Terus sampeyan arep telepon njaluk sapa? Njaluk pulsa sapa? Wis kapok kowe ora iso nggah video kowe. Kapok. Lah mbak ngomong penak saiki. Dewe ki luwih ndonga. Moga-moga seneng luar negeri ra dibalekne. Kok isih ngomong penak? Ya penak seneng luar negeri. Kok delok diluk meneh kapok kowe dikon balik matur ning sawah tandur ngeretne sapine bojomu. Kapok kowe. Ngene iki ono sing ngomong kowe yo melu kapok yo pele yo kan padha-padha ngapokne yo to wis ngono wae kapan-kapan disambung meneh edane aku arep masak wassalam.